Sido apa orang hampir Ibu Bambang Mbak Sami jam ki mau wis sidone Ibu Bambang ora. Omahe bukaan nek wong ora ya. Bu Bambang. Bu. Ya renek neh. Ning endi wong iki kepompo ya ora roh ngono kuwi. Menteni kene wae, Mbak. Jan. Nang endi ya kae mau ki? Mas wong iki apa ya? Bebeke sapa? Janene wong malah koyo swaka marga Jatwa Maya. Wong nek ning desa ngene iki, Mbak, iki nganggo jepris, Mbak. Tak kandhani aku dina iki temane wong bingung tenan aku, Mbak. Arep ngandani soal bingung apa bola-bali tak tawarno jilbab wong kowe ya ora tuku-tuku ya to. Iki jenenge jepris. Senajan ning aku tidak menyerah, Mbak. Kowe iki kudu tampil iso. Yo eleh bebek iki lah jan ya. Kowe kudu tetep, Mbak, tampilan ayu setiap saat. Yo regoke jan gawa rupa tenan. Penak iki yo tergantung regone iki jepris L. Aku arep ngampi Ibu Joko coba nek urung mangkat barang Bambang renek.